Satria. Iya, katur punan sepupu sepupu jelegan. Dong ngaji, Nduk. Astagfirullah Rabbal baroya Astagfirullah innal khotoya Rabbi zidni dimana biya wa wajibni amala soleha
Alhamdulillah. Salam pambuka kanthi inget-inget ngendikanipun Mbah Gus Dur, Duk nalika sepono paring paweling ing pangajab mugi sarana panggesangan ingkang tumuju dhateng kamulyan dhateng putra wayah. Kula nuwun kula ingkang sowan panjenengan Bapak Ngatimin, kula ingkang sowan ugi dhateng kantun kula nuwun Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, Pak Bayan, sedaya ingkang sami lenggah para punden sepuh wonten padukan tunggul Peleman Gembolong Sragen. Naming kula nderek ndedonga mangayu bahagia lekas panjenenganipun Bapak Ngatimin sekalian Ibu nggih kepareng suda keputra. Dahar menika malam widodaren meminta sih nugrahane Gusti Kang Murba Jagat kanthi nyadang wahyu jodoh sejati mugi kasembadan rahayu wilujeng wiwit purwa madya wasana ngantos nusaranipun Bapak Ngatimin nggih kepareng misuda Kang putra. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sowan kadang-kadang restu laras nyugata prundes sepuh nggih kepareng marak mangayun ya. Sepira neme Mas Idut? Ya kaya ngapa? Jebul kae kang tak anti-anti teka mrene wis ada suwe diajeng Mbak Asri Baramisan kedua-duanya kabarin sajake rada diajeng saking Ladan Kutha Tuban Jawa Timur Mbak Asri Boyolali Wilujeng dalu ngaturaken sugeng dalu nggih sowan wonten padukuhan Tunggul Peleman papan sing indah edipeni gemah ripah loh jinawi wonten dalemipun Pak Ngatimin Ibu Kusni lho ya kedua-duanya doakanlah kagem Pak Ngatimin nduk dongamu piye kanggo Pak Ngatimin bengi iki marga bengi iki malem widodaren iki dongane kula kagem Pak Ngatimin sekalian Ibu Pak Ngatimin sekeluarga mugi-mugi rezekine tansah dures kados jawah dalu kula wau Allahumma amin ya rabbal alamin sehat wal afiat amin bahagia selalu ayam tentrem beserta keluarga amin ya rabbal alamin. Nek Asri dongamu piye nduk dongane muga-muga Pak Ngatimin mengke bibar mantun iki badi oh ngono iya badi napa Mbak badi apa putu oh iya nduk iki ning Kintaka nyoki tulung iki amanah saka pepunden-pepunden sepuh dibuka diwacani siji mbaka siji iki kabeh diwaca iya no ngono siji-siji diajeng siji sampean siji amanah kok ya ngono nah tak macane ya iki kaya ya kaya layang emas wonten tindihe ta jebule oh 100.000 lho kok iki renek kok jiblok kusik kuwi kok keri no tenangno pikirmu mabur diwaca urut kok kula Mbak Asri dari Bos Areng Semar Jaya Group Ngatiman apa Matung Celuntang Matung Celuntang minta gending
Gambyong PKJT Payung. iki. Salah satu ibu seniwati nari, Iya. Mbak Siska kan nari. Disawer 50.000. Iya. 50.000 per orang nih. Ora gur 50. Lha iki Tenang, tulisane kok juragan areng lho, Nduk. 50.000 kali 6. Kuwi DP ngono. Tiang kalih 100.000. Berarti kabeh ngadeg wae jiro lu 4 Ya. 300 lho, Pak. Sing angka loro, Mbak Diajeng coba diwaca rumiyin Kula monggo. macane nggih. Mas MC kula Mbah Seno lho bojoku dhewe iki. Heh? Bojomu wis tuwa ta kok mbahi? Lah Mbah Kulo kok Mbak Seno ya. Tunggul RT 19 Nyuwun Gending. Nomor setunggal Sriuning. Nomor kalih Podang Kuning. Iya. Gending menika kula tujuaken kagem ingkang gadah damel. Iya. Surat menika dipun siaraken matur nuwun Mas Matur MC sembah Restu nuwun, Laras. nggih. Sembah nuwun ada ikan mujair di dalam panci. Bapak-bapak ingkang nyawer mudah-mudahan banyak rezeki. Allahumma amin. Siska ayo gambyong kene. Ayo. Iki kok ora kena ora lho. Ayo kene. Ngadeg kabeh kene. Iki manut kowe lho, Ayo. iki nyawane ning kowe lho. Ayo. Iki rada nyawa kabeh. Ayo. Ora Ayo. apa-apa, wis Ayo. sithik tok ora apa-apa. Ayo sis. Kaya Ayo, biasane kae lho. Biasane 50.000 lho, kae. Mbak. Yo. Ayo. 50.000 kok 400. Ayo cepet ngadeg kok. Yo. Yo, Mbak gambyong Siska. sik iki Bu. Pamundutan benen sepuh. Ya. Loh, wis diterima. Bose arep nggih niki, Pak. Adae plastik wah, ora umum. Nggih. Tengah, mari. Yo. Piye, Pak? Oh, kan foto Mas. Ya. Kan anu. Makasih. Lah aku durung lho. Yo. Yo gambyong, yo Mbak Siska ngadeg. Apa Masih dieling-eling sinden dhisik? telu ya. Apa dieling-eling dhisik tak selingi lagu-lagu sik, Mbak. Enggak biang sik, oh ngono. Gambyong sik. Iya. Mangga, juragane arep. Aturan pinarak mriku Mbak Diajeng, Di Asri monggo. Nyelak kalian Pak Lurah monggo. Iya. Para tamu kakang putih dahat winantu supaya suki. Kulit jelelegahan kanthi supaya lilar megalih. Kulit jenggarso oleh dating katang. Pamati budaya. Parawetan Jawi ringkes restu laras. Lelelang. Thank you.
Ya.
Ayu. Sampean sowan Pak Kasimin sik wong ayu. Sowan Pak Ngatimin. Telu-telune Siska bareng sowan Pak Ngatimin. Kono. Seneng-seneng Pak Ngatimin bengi iki ngesake apa didangu sisang wong ayu. Kono sowan. Sowan bendarane dhewe wong ayu. Lah dal alon-alon sing omahku. Ganteng sing brengose sak kepel kuwi nduk. Lah jan brengose kaya pager kecamatan. Pun kathah. Alhamdulillah. Sowan alhamdulillah Pak Ngatimin matur nuwun peparingipun. Najan to Jawa iki mau tak kandhani Mbah Wardi iki pawange udan no. Oh nggih ning mburi njiko uyah sak kilo. Sebarke sak latar terang sret yo Mbah. Kok latar kok ning mburi gendeng ngendi-endi disebari kabeh. Gaul kok iya. Alhamdulillah tamune nggih kebak senadyan Jawa nggih Pak Ngatimin. Nggih. Pak Ngatimin badhe ngesakaken napa dipun suwuni pirsa? Kersake napa Pak Mat-matan Ngatimin? napa ngarep digayeng monggo. Nggih. Sing gayeng? Nyuwun pepeleng, Mbak. Oh, nyuwun pepeleng. Nggih, nggih. Pak Ngatimin. Lho, Nok. Sik dikantangi napa ta jane ta? Nyuwun pepeling. Dadi wong seni iku aja mung cukup dadi tontonan, kudu kena kanggo tuntunan. Lho sing dikarepke Pak Ngatimin kaya ngono kuwi nok dadi ya bernuansa agama. Mawi bawa mboten Pak Ngatimin? Oh, mawi bawa. Pak Ngatimin, Pak. Jenengan nek mawi bawa tenggen. Pak Lurah, Pak Lurah disuwuni pirsa sisan kono-kono. Sepundi niki Pak? Ngono Pak Lurah. Nah, sowan Pak Lurah. Nah, Ya to, Sowan Pak Lurah. awake dikira nyandak Wis kabeh. tak kene wae kok. Bae ya. Nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah nggih. Kula ingkang suwan wonten mriki mawon. Kabele boten nyandak, Pak. Rukun Islam. Coba buka le. Supaya gak diunek iki. Cek son ya. Cek son, Gak ya. apa-apa. Ngetes suara sih. Rukun Islam Ya. ing lima puniki Rukun Islam kang 5 puniki. Ya, terus katindakno mring para sasama. Iki kok suarane kok apik men iki piyayi pundi to niki Mas? apa? Iki lho suarane Saka penggirong niki. Aladan Wonogiri no. Wonogiri. Kayak najan to piyayine kesing iki tidak tenan. meyakinkan ning kaya ya sarjana seni lho Sarjana no. seni nika. Sama niku asmane Mas Indra. Mas Winarto Mas menika. Winarto, Nggih. alah. Niku nggih sarjana seni. Dadi dolan saka Wonogiri neng Solo kuwi ragate kayak iki tegal sak tugel gitu. Lah iya. Piyayine ya imut-imut kok anune gedhi ya, Mas. Iya, jane cilik ning kok anune gedhi, tegese suarane. Suara. Suarane lho gandeng ngono lho, Mas. imut-imut. Iya. Mas Win. Aja padha ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam niku Nanong sahatate ya angka siji
Sahadat kang angka 1, kang angka 2 salat. Dik diajeng dene kang telu. meh iki marep poso persiapan ya toh. Ramadan nindakno poso Kapat zakat ping 5 ngibadah haji. sinden yoga penggirang bareng jiro lu rukun Islam separuh digarap langgam, separuh digarap Irama Sragen. Monggo Mbak Siska pinarang mriki mikipun monggo.
Monggo ingkang pareng basa Mbak Kakung. Monggo ingkang pareng basa Mbak Kakung monggo pinarak mriki. Monggo. Ingkang kesambung basa monggo Mbak Kakung.
udang kuning duwane pamundhut saya kakung. Nduk, Mbak Asri sampean diajeng ampun lenggah rumiyin. Iya. Jumbahaken swasana menika karena jembedul konang daharan. Seleh keneh sing kepenak neng rasa gen mak teplek ngono ya. Diparingi jineman-jineman nderekaken pundhen sepuh-sepuh bapak-bapak ingkang sami dahar sepados sekeca marga dahar ki nek iramane grobyakan ngundak ora penerse ndoke Iya, ngono nggih, ya. ngaten. Ya diaturke mat-matan jineman Glathik glinding ya kena, jineman uler kambang ya kena, ayun-ayun ya kena. Ya. Ayun-ayun nggih. Nggih Napa, jineman, Pak? Napa, Pak? jineman. Uler Glathik glinding lho, Pak Lurah lho iki. Glathik glinding lho. Ya. Ya, glathik Niki glinding. jineman nggih Pak nggih. Ya, jineman Niki saking Pak glathik Lurah niki glinding. nggih. Ya. Sing Yes, iki ya. Lek Loro jineman betul, niku lak broseng duwa kabeh. to Pak cakepane. Ya, Aku iki kudu iPadmu maca. digawa doan ya. Nah, Ora apa-apa. nderaken bapak-bapak supados sekeca menika pakurmatan saking kanca-kanca restu laras. Ya, Sak apa? menika Pak Lurah nggih. Nggih. Ngeresakne glathik glinding. Jerman gade glinding. Ya, Nggih. Ya, Sak panggonan Pak pinten Lurah. Mas? Mbak diajeng dipun Dalem. Oh ngoten. Oh nggih, harus jineman-jineman mat-matan nggih Pak nggih. Oh, dadi siap. bar irama rancak selehke engko rancak meneh. Lah ngoten nggih Pak Lurah nggih. Nah, ya Nduk ya. Kino pita kangku Ya. Ya bapak calurutan geniro pati pangan dasar ajukan rikat-kat Toryo cekat-cekat cekat abang beranang manukun yang ngelayang layang layang ngelayang layang ning dhuwur ya bapak ulu kuning seret ireng tora Cocok kali hawane nggih Pak Lurah nggih. Wah, jan udan-udan hawane kepenak. Sing nyuwunten wong ayu diajeng. Wah. Bar di Bar apa? overses selawe kok tambah mate kaya ngene jan. rumangsane kok Iki ya bar di servis nggih Pak niki overses langkung. nggih Pak Lah nggih. Niku langganane lho. Nggih. Niki saya meleh nggih nek overses 50 Pak. Wah, jan tambah pelong ae. Yo. Yo ganti saka Boyolali ganti Mbak Asri. Nano nanong karo gulawuh dahar Nduk yo. Mano empret Malih krit
Ting cruwit-wit selurutan dene ranggo pati pangan piuk padham piuk piuk padham piuk piuk padham piuk ambyong antek pasaran nyuceng rayangan nyuceng rayangan celingane ning pagadan konangan bapak tani mingat mingut ambesangan ambesangut nontoni parine asru. Mbak Asri menika operasi 50 Pak. Di swanten nggih pun plong ya. 50. 50. Oke. Nek sing kaki mbah 100 wae. Ayo diajeng. Manuk betet Piet. diet Iya. Pating cruwet-tuwet rarap detan rambet turun ngepak grempol sepirang-pirang wulung ijo Nah iki diajeng seneng aku iki. Anggere wis bar daharan komplit amplopan mulai genjrit. Ya, ya. Manuk bleka nggonmu ngledek delok-delok Hai yang cucuk mepet anjejeran ning dudah mutiara kemendem rasa coba belum lalaleng Hau Bisa
Jumanggo sore bali-balan leseng jumanggo mangan termangumpul kumandang kepek kisah juning prong bisa tak tak ketak tak tung tak tak ketak ketak tung tak tak ketak tak tung tak tak ketak ketak. Yai diajeng kene-kene Baryo kene wong ayu asri kene-kene anak-anak kene ya jeng. Oh, lara disampirke mae jaran ngono ya ngono sing sayo sing rukun midaring rat anglangut ragil kuning angopati mendrane panci asmara kang mimba dadi wong tanit sang Diahayu Jukasmaran sang Diahayu Jukasmaran nyawang tegalan sabit Pregiwo Pregiwati Yulia Rahma karo Lindang adoh kene wong raja Majang enak kan enak menyambut gawe. Wah, ini ra gayo. Waduh, jan piyayine ketok biar ketingale perawan kabeh nggih Pak niki. Wah, pripun Mbah Gaul? Pripun nek nyawang ngoten niki, Mbah? Iman Bakoh gitu. Mbah Wardi sing rekoso. Monggo menika sampean Mang Duluk salam sik ya, Nduk. Wong Jawa ki aja ninggalke tata susila sopan santun. Adat Jawa dienggo mlebu desa ngadesa kuwi kudu kula nuwun uluk salam ben selamat leh nyambut gawe. Ya ngono. Ya, urup saka Pregiwa sik ya iki. Bojo nom. Niki mboten niki tesih prawan, Pak. Nah, Bojo mboten, nom, Pak. bojo nom. Bojo kula pun mati ya, Pak. Disumet Iya, lah Cek. no. Lah tak sumeti ndalah ya tetep ya Mas. Wis arep glenteh niki calon bojo nom nggih. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Ya. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalih kula sak rencang Restu Laras. Restu Laras Nggih. ya. Yulia Rahma coba. Nggih. Ya uluk salam ndongake Mang Antimin ya. Oh ya saeneke wae to kok obo lho ya. Nggih. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Bapak Ibu tamu undangan. Kula niki serencang Restu Laras nggih, Mas. Iya, Nduk. Nggih. Ndedonga katur Mas manten Pak manten muga-muga besok kawisuda tansah wilujeng rahayu kali sing rubeda tebing sambi kala. Pak Lurah dipun suwun jumeneng. Kakang Mbak Yu aja lali welingku yen kowe lumaku kapan iki kesusu. Moga Pak Lurah
kasuwun jumeneng kula titihke mobil, Pak. Ya. Montor balik jungkir akeh korban ketrawasan olahe mesake Pak sopir jo sembrono ya iki pepundhen sepuhe dhewe sing urip-urip resto laras iki Pak Lurah wis rene iki anggere nimbali Pak Lurah wis genah kopen ya to nek dawa rampungan mulih nginep nang gone Pak Lurah kabeh gitu ora usah mulih marko sesuk ki jek ning kene meneh ya aja padha lena elinga tatahe nyawa lintas traturane monggo Pak Lurah Mas Nah gini, Rahma, kowe sing kulon gini. Nah, ini Julia gini. Nah gini, iki jenenge pancuran David Sendang. Gitu, nyaduknya. Nggih, saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nyuwun pangapunten dhateng ibu-ibu sedaya, langkung-langkung dhateng para sesepuh minispuh sedayanipun. Dinangkung malih dhateng Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Ngatimin nggih sakeluarga mugi-mugi anggenipun dalu menika ngantos benjang-enjang anggenipun kagungan perlu tansah dipun paringi kesaenan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Anak kula pinanganten kekalih mugi mangke dadosaken nggih menika keluarga ingkang ayem tentrem, bahagia sejahtera, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Zaidi, mikmu nggih, Pak Dawuh, nggih. Niki perlu kula aturaken dhateng para sepuh binispuh sedaya. Nggih. Amargi sekedhik katahe restu laras wonten ing laladan menika sekedhik katahe kula nggih melu tanggung jawab. Dalam arti tanggung jawab niku memang pengenalan pertama. Loh, niki kok sami kondur? Oh, Mas Nganten. Oh, penderek Mas Manten. Wilujeng lampahipun mugi pinaringan wilujeng ngantos dumugi dalempun sowang-sowang nggih Mas nggih. Nggih. Oh, nggih. Mengke nek pun bar anu saged joget mriki Mas. Nggih, nggih. Saged napa? Istilahnya dono swara. Dono swanten nggih. Nek masalah nyumbang duit mboten sah mawon. Ingkang nancepaken restu laras panci Pak Lurah. Nggih. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Nggih. Sampeyan tancepke nyatane utang kula nggih saketen niku ra ketang sithik nggih pun suda. Alhamdulillah. Aja ngomong utang. Oh, sami to wae. Kancane akeh. Nggih. Monggo. Nggih langkung-langkung dateng para sesepuh binispuh sedayanipun niki perlu kula aturaken dhateng panjenengan. Kula ki greneng-greneng anggere arep ngaturi restu laras niku sing dirembug mung masalah anu. Tapi nek Pak Ngatimin mboten. Nggih. Liya-liyane niku kok larang men ya, mboten larang Pak. Nggih. Jenengan ngaturi restu laras niki campur sari ning apa enek sing campur sari Kerawitan. napa anggotane katahe sak menten niku mboten wonten. Kalau untuk diseragen mboten wonten. Terus niki jenengan anu, memang kula pertama kali ngertos niku nggih kula ngiringanten wonten ing Gagak Sipat kala mben ngene Pak Tiwir. Lah campur sari kok penak men lah. Terus kula sedherek Gagak Sipat mawon malah lah kok jebulane dulur-dulurku dhewe, tanggaku dhewe. Nggih, pokoke niki mengke anu, kula sekedhik nggih mboten promosi, memang kenyataan. Nggih. Panjenengan ngaturi restu laras sih ora enek larange. Nggih. Mboten bahasane ora larang. Nggih. Wong niki pengrawit pesinden niki sarjana kabeh. Sarjana seni. Nggih. Wong seni niku mboten sadida larang paribadan disuwun mawon dipun paringaken. Nggih.
Ngoten, Pak. Ingkang bagen monggo mangke sami dipun napa nggih? Sami dipun rasake. Raosaken nggih. Nah, Nggih. gending-gendinge Nggih. sing sragenane ya tetep oke. Nah, Nggih, nggih. pancen raose beda, Pak. Nggih. Antarane Sragen kalih niki Trah Solo Trah nggih. Solo, Restu Trah Laras. Solo nggih. Nggih. Terus niki mangke monggo dipun sketsakaken anggenipun midhangetaken gending-gending ingkang mangke dipun aturaken nggih. Nggih, Pak. Ingkang baken menika. Nggih. Mengke nek ajeng ngaturi ora sah lewat kula, lewat kalih Mbah Gaul mriko nggih mboten batek ajeng bati mboten. Nggih, Mboten angsal nggih. pahit nggih Mbah Diti wong seri niku Apa tenang. entene? Nggih. Pokoke sekitar mriki nek ajeng ngersake mengke lewat Mbah Gaul mawon. Niku 100% mboten ajeng bati. Masalahe kula nggih ngertos. Dadi nek memang 5 juta ya 5 juta. Nah. Ora enek tambahan sithik-sithik. Leres, nggih. Niku pun kula jamin niku. Nggih, pun. Pancen napa-napa koordinasi ini kalih kula. Mbah Gaul niku. Dadi bebas administrasi nggih Pak nggih. Nggih. Nggih niki saderengipun Nggih. anu kula nggih nderek remen niki kanca-kanca sedo wah bagus-bagus Semangat sehat-sehat nggih, sehat-sehat sedaya. terutama Nggih. Bapak Mas Titut wah luar biasa. Mboten enten sing gejala asam lambung, asam urat, mboten Lah, enten nggih. Pak, sehat sedaya. Malah ngenomi kabeh. nggih. Malah niki beto yoga pentilan Pak, petilan niki wis Lah, nggih. larang regane niki kian. Nggih. Mas Togok. Janipun anu niki wau kula iki jane arep napa nggih? Pengen garapane nggene Mbah Sukron Suwondo Oh, ngoten. Nggih. tapi ketoke kaya wis kewengen men. Yes. Mboten napa-napa Pak, dipun aturaken bawa mboten napa-napa tasih jam 11:30 mawon. Lah, Pak. nggih. Nggih. Monggo, nggih. Masalahe anu kula nggih nate nek napa ningali ringgit Ya inji. niku pancen banyak napa nggih istilahnya pelajaran-pelajaran Nggih, pitutur-pitutur lewat gending-gending menika. Lewat gending. Nggih. Nggih. Monggo. Anu mawon Mas, ketoke kewengen ya sumbet nek enek. Lah, jing beto jing napa melih, napa jing injing-injing tasih nggih Pak nggih. Lah nggih. Injing tasih kok nggih. Pokoke mengke kagem resepsi sangat bagus, Pak. Nggih. Nggih jenengan nampa nganten ngaturi restu laras rasane niku adem, Nggih. mboten bakal sekeco pokoke saestu. Gendingipun Kula niku napa pun anu, kemawon saged. Kula keng mriko tak geret nang Sragen ini memang ya kenek dipasarke. Nggih. Kenek dipamerke bahasanipun ngaten. Matur Terus, nuwun Pak Nuwun Lurah. pangapunten Kapitadosanipun. bilih mangke wonten sederek-sederek sanesipun ingkang badhe ngersakaken monggo bebas mawon nggih. Nggih. Tur niki ya sawak dhewe kabeh niki termasuk nggih anak wedok kabeh sing Nggih, kene leres, niki, Pak. termasuk Mbak Diajeng niku. Nggih. Niku kala mben nggih sampun tenggen kula wis bola-bali pun nggih. Enjih Pak, matur sembah nuwun Nggih. kapitusanipun nggih. Iki aku rasah nyanyi ini piye to Mas? Alah nggih, tinggi tombo kangen lho Pak. Dangu mboten pinanggih, ngoten. Anu men, nggih. Nggih, monggo. Mengke Napa kemawon anu, derek Niki ngene Mbah Haji Sukron Suwondo Sesideman. sesideman nggih. Mawi bawa nggih Pak nggih. Monggo. Nggih, Aku ora apali Mas. monggo. Mungkin digeret kali. Ya. Penggironge sing Tapi iki sarjana. aku njaluk ngapura Nggih. mengke sing nyekar kesane Mbak Diajeng nggih. Oh ngoten. Oh ngoten, Mbak Diajeng. Masalah niki dipun anu to, disiarke langsung Nggih, to niki. dipun rile Mbok langsung. menawa mengke nek Mbah Haji Sukron Suwondo Oh ngoten. mirengake Oh, nek ora ngoten. pas leh nyanyi mengke dadi seneni. Ya, jarene krasa pipis, Nduk. Kowe pipis sik, Nduk. Sik ya Mbak ya Ah, sedelo ya. Ini, lungguh kene sik, Nduk. Ini. Ini Mbak Diajeng sok monggo Ini pinarak Mbak mriki. Diajeng. Ini, ngene. Gaweane jenengan iki sing ngarep-ngarep ngene iki. Engko nek sing mburi ben Nggih, niku mengke mawon. jatah kula nek pas pun rada kliyeng-kliyeng nika, Pak niku. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah. Niki ngagem bawa napa mboten? Kula miwiti napa Pak Lurah ingkang miwiti? Saenipun panjenengan. Tak golek catetane sik, Mbak. Wah, endi mulai iki apa? Yes, temu ya. Iya. Piye putuku wis gedhe burung? Alhamdulillah sampun niki pun kula ajari matematika, pun kula ajari ngaji, Pak. Lah ya engko diajari. jal dolan nggone mbae kono. Diajari berangkang barang. Mengke ajeng kondur niki. Pake. Nang Jaten. Nggih. Oh ya. Jaten. Kalih Mase, Mase nderek. Nggih, Pak. Oke, nggih, nggih.
Mungkin didempuli ling rada peyok-peyok ya. Sepiro, Mbak? Nanu nenong wonten, Pak. Wiwitane handerek sang pekek Ya sasi rame malah ora nganti gerok. priya bagus kang olah budaya Priyo bagus kang olah budaya. sowan menyang kutha gedhe Merantau neng Jakarta. Ya. Bendara terus kayungyun selendang kuning kang saking wukir Lelelong swara kurang premana ning wasis angungkruh swara kurang permono ning wasis sing rayu. angungkrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Nek lirik piye diajeng? Iya, jangan. terus tresno sesideman Monggo Pak Lurah garap tayupan. Babak kakung ingkang kepareng beksa monggo pinarak mriki monggo. Monggo tayupan monggo Mbak Kakung. nadane dipaske ya Mbak ya Monggo. Mbak Kakung pinarak mriki monggo. sadurunge dimulai mengke jenengan manggarap langgam sik Mas Ngoten nggih. langgam sik sing sak Mat-matan. pupuh mengke sing sak pupuh Seragen seragenan nggih. ora apa-apa monggo dimirengake nek iki mbok menawa Mbah Sukron engko mirengke engko jenengan sesuk ndak diseneni Nggih, Pak, mau sampun kula kirimi link YouTube niku. lah Oke. nggih monggo dipun mirengaken nggih Boke wis turu iki ya nggih luwih becik patenono timbang perpisahan ayo Mbak terus kene aku rawani ya Mbak. Oh. Ya. So. Pak Jait, Dalem. kula niki wau jejeran kali Pak Lurah to. Nggih. Kok sansaya tambah yuswa iku kok ketingale saya Sumunar nggih. saya Lah nggih lho monggo kahanan ki saya angel, saya abot lho. Kok sumunar tegese tambah cahaya bercahaya gitu toh. tambah berkilau. Oh, padha karo aku yo dawuh yo tambah, Nduk. Tambah apa? Tambah sempirit. Yo. Liwat kincanging alismu Hilang. rasa angglanja. Wis lingsir yuswaku aku isin
miat langening kalangkuan barwandang muntar saya tambah tadi siji tambah pecah pamormu diajeng. Alah napa? Yen kombur tak sawange dagang aku wah kaya PCX tak tumpake sing orsinil kae. Rasane pit motor. Wah, cete jauh tuh mesinnya halus. Jebul knalpotnya kerobos. Ayo nduk. Aja ngono ta. Neno. Urip ana Au. kota gede gawe tak tukake. Ya, munggah ning Sragen ya kanca. Oh, in. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak. Dipun rile langsung ya, Pak. Sarangan kadang-kadang campur sari karawatan Jawi. Restu laras. Bapak-bapak para pendhen sepuh wonten ing padukuhan Tunggul. Bebile mangke wonten ing kepareng dana swanten, monggo katenggo sowanipun bapak-bapak sedaya nggih. Monggo jos panglipur, Mbah Gaul, monggo pinarak mangke sarangan kanca-kanca. Ya, mangga. Urip ana kota bapak-bapak diajeng sembah nuwun. Wakili wonten ingkang kepaludara swanten beksa sampun wancinipun remen seneng-seneng bareng. Ya irama sing rancak ya. Diaturke suka parisuka. Yulia Rahma kene ngadeg kene ya.
Dek Yulia ngateko mrene tak kandhani Dek sing ayu dhewe Dek Yulia kowe loro-lorone ya jelas ayo nyanyi Dek Yulia iki nek ra cah loro iki jare iki kok ora kompak ngono ya. Wis kono sragen ki sing kepenak apa nduk lagune ya. Monggo. Apa sragenmu? Engko Sri Uning diaturke Mbak Siska kula pambutan saking Punden Sepuh. Lan wilujeng lenggahipun Bapak Babinsa Pak Polsek nggih wilujeng lelenggahan. Mangke kasuwun dana sumanten Pak Polsek setunggal muga setunggal tas pangipun kartos dewe warga. Lagune apa nduk Cahayu sragenane? Nika katur Punden Sepuh ya. Apa lagune apa? Paringi ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan ya. Joget cah loro sing kompak ya. Ninggal katresnan. Nek perlu pokoknya jogetmu sing penuh variasi dan penuh gizi ya toh ngono. Penuh energi ya. Ninggal katresnan ya. Ganti kendang saka Kraton Segara Kidul ya iki. Wah jan nek iki genah wis togok ki tenan. Kendange karo wetenge kok padha. Wah, loro-lorone pengendang berbobot. Yo ninggal katresnan, monggo bapak-bapak. Wijelenggan kadis keco. Ya kaya ngapa? Geculke sik, kaya ngapa? Iki made in saka Sumber Lawang ora ampuh bangeten. Ya. Ya ngapa? Ya ninggal katresnan. Ya. Monggo bapak-bapak pinarak mriki sesarengan kanca-kanca restu laras.
terima kasih. Iya Yulia Rahma, Mbak Siska menika wonten pamundhutan diunding